Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wong weteng we langsung bayan pajuane. Lah yo nek wis titi wancine. Wong wedok ora khet weruh Yusuf gedereng langsung khete kok. Ae ngandel ora nek kono iki lho. Kuwi matno, saiki Yusuf nek wonge kowe kaya ngono kuwi. Mulane sing dikarep ki aku, sing ngejak Yusuf ki aku, karena ya aku dhewe weruh Yusuf ki kono kuwi. Yusuf tak kon nuruti karepku. Kamangka Yusuf ki padha karo mengkur anak pek-pekan, melu aku semi budak gampangane. Nek tak perintah ora gelem nglakoni, ya ora gelem nandhangi perintahku. Ayo kono wedi. Mesti terancam engko minimal layus janana, bakal dikunjara kok ya. Wong ing atase ming melu ning kene dipek we dimulyake. Cerita ngarep kae Yusuf niku nek karo Ngazis karo Zulaikha ming sendika dawuh karena mandang beliau berdua ini juragane utawa ndorone nek ora gelem nandhangi perintahku wala ilam yafngal ma amuruhu kuwi ayate ngono kuwi maksude jawane Yusuf niku nek ora gelem nandhangi perintahku layas junana yakti bakal dikunjara. Gek sing dikarep ki aku takon nuruti karepku, takon nuruti hawaku, takon nuruti nafsuku. Kuwi tek aku jan begitu kagum karo Yusuf. Gek nek dhek ora gelem nandhangi, ora gelem temantang, tak kunjara. Wong aku juragane kok. Nek ngantek temandang tenan, lah ya keconangan Aziz, keconangan bojoku. Akhire aku ro Yusuf ya dikunjara. Nah, wong Aziz mesti nesu kok ya. Lah ya tak nesu kuwi. Akhirnya walayakuna. Nane ana alif iki wong loro. Sim tasniah. Walayakuna minasahirin. Lah nek ngantek Yusuf nuruti aku, berarti aku ro Yusuf dosa. Ngono kuwi otomatis hukuman teringan karo bojoku aku wong loro dikunjara. Nek ngantek wong loro dikunjara berarti neng kunjaran dadi wong sing hina minasahirin ae minazalilin dadi wong sing ina dadi wong sing asor neng jero kunjara. Wong sing jenenge wong kok dikunjara iki imite utawa anggepane wong liya wis elik jin. Neng kunjaran tak elik to. Wagu sing jelahe wagu kok ya.
Beda nek nika ora ning kunjara ning terpenjara. Ya beda. Maknane beda nek kuwi. Nek terpenjara iki kebebasane. Jadi terpenjara, mula ora bebas, nek iso bebas iki nek pas ngaji ngene iki. Rasane kaya jaran kore ucul ngaji. Karena bebas kok terpenjara. Nek aku iki terpenjara oleh cintamu, ngono ae lho. Iki ya mengko isi tembung kok mengembangke tentang kunjara jajal saiki nek ngene iki piye wong 40 wedok do meneng kabeh hakenya ning ati iya mindong upamane aku sing ngadepi kowe tak kira luwih parah kok ana sing ngono kuwi sing sijine ya langsung ngomong wah tetep tak runjak ana sing ngomong bojoku ngerti ya ben wah weh iki lha yo cetok dadi bojo kabeh iki yo iki dadi bojo kabeh sing papat iki genah wingi diterangke bojone wis cetok kok wah saking gedrenge Nabi Yusuf saking kagum karo bagusnya Nabi Yusuf rak yo ana sing nekat ngono kuwi wis pokoke tetep ora urusan opo bojoku nesu yo ben sing penting aku iso cerak Yusuf iso miliki Yusuf ngono kuwi ora urusan dasare karo Yusuf kudu apa-apane kok bojoku mung kluntah-kluntuh kok ana kok iki 40 wedok ana sing ngomong ngono kuwi kok ana sing ngomong saking gumune karo Yusuf ngono lho maksude iki mula aku tetep upamane aku cerak karo Yusuf wah pokoke tetep kudu tak miliki dan aku kudu dimiliki. Lah bojone wis ora urusan. Bojo meng ireng beling ngono kok. Ana. Wong wedok sing rada mburok niki ana ya. Nek mburoke syahwat itu wis cetha. Ora ana apike, ora ana benere, kuwi jenenge mburok buta. Tapi nek tegele itu demi ngibadah, tegele niku demi arep ngapikke le ngamal, tegele niku demi nyethithike dosa, lha iki pancen sing dikersake agama. Tambah umur, tambah wektu niku mung kudune saya dewasa ana ing dalem uripe, saya akeh ngibadah karo ngamale nika, karo saya nyethithike dosa. Untuk melaksanakan misi niku kok ana rintangan. Niki rintangan niku disingkirke kuwi apik. Apik. Upamane kaya Zulaikha iki upamane. Ning apa milih Yusuf niki, milih Yusuf. Upamane milih niki. Upamane milih Yusuf ngalahke Aziz. Ning alasane karena Yusuf nabi. Ngene. Alasane karena Yusuf niku nabi.
Gek ngazis niku duniawi, upamane lho iki upamane. Aku milih Yusuf arep ora patek sugih nek ngazis sugih pol kok memang ratu kono gampangane. Ning aku tetep milih Yusuf. Alasane Yusuf nabi, jelas iso nuntun aku nang nggon babagan slamete donya, slamete akhirat. Iso nggawa aku dadi wong wedok sing apik, iso ndidik aku ngibadah, ngamal saleh sing marai engko mulyaku ning akhirat kono. Tur mesti iso nuntun aku dadi nyedhidekke dosaku. Akhirnya milih Yusuf nganggo alasan ngono kuwi. Kamangka ngajus dhewe sugih ra umum tetep ditinggalke lagu ya tetep oleh nek upamane alasane ngono kuwi. Karena misine ning nggon masalah ngibadah, misine ning nggon masalah dawuhe Gusti Allah. Ning nek milihe nuruti syahwat, nuruti nafsu tetep dosa. Dadi alasane kok sithik kok ya. Nek alasane milih Yusuf karena nabi, cara kasarane jelas iso didik, jelas iso nuntun, jelas iso nggawa Zulaikha dadi wong sing bejo donya akhirat, slamet donya akhirat karena marai sithik dosane, mempeng ibadahe, bener ngamal saleh, oke. Jelas nek niku. Gek kamangka perbandingan duniawi ketok ngajise sugih ora umum, Yusufe ra duwe, wani getih milih sing ra duwe. Ning nek jenengan ra milih sing bagus senajan to kere. Magang remuk wani milih bagus senajan kere ya remuk tenan. Nek karo kuwi lho, karena hawane ming hawa bagus. Gek ya urip sing kaya sakniki niku nek karo sangu kere wae amblek. Ya apa-apa dhuwit saiki iki. Apa-apa dhuwit. Jagong nyumbang dhuwit kaya ora tau umum. Nek iso ki ya bagus sugih. Komplit. Pipite bagus sugih ra ana, ya ngeboti sugih rasa baguse. Lah iya ya, urip iki engko mlakune sing sugih ora baguse. Rada tuwa titik ning sugih. Aku ora nambahi keterangan pensiunan. Babe nek nambahi keterangan pensiunan iku ora rada tuwa ning ketuan kok ya. Ketuan. Nganggo dalil universal, nganggo dalil garis besar. Sing Allah itu wis ngumumke secara umum wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingsun Allah ora nitahake jin, ora nitahake manungsa kejaba kurdo takon ngibadah niki. Dawuh universal. Lah realisasi saka ngibadah niki mengke mesti werna-werna kahanane. Ana sebagian wong sing ketanggrok kahanan wujude arep ngibadah kanthi mempeng, arep ngibadah kanthi apik, ning ketemu rintangan, sing rintangan iku dadi iso nyengker dheweke, dadi iso nutup dheweke ora iso ngibadah dengan baik. Ya wujude dipek bojo wong lanang, sing wong lanang iku ngelekke salat. Apa meneh ngaji saya ora oleh. Wes rasah ngaju-ngajunan, urip kok dadak ngaju-ngajunan, ganggu gawean omah. Apa meneh ning gok lor ngaji apa. Ngono sing ngono kuwi. Salat ra oleh,
ngaji ra oleh. Sedekah titik rong titik mah dunek-unekke kaya wong brewu. Duit kek-kekke iki ana wong sing ngono kuwi ana. Wonge ora ngaji nek kuwi. Wonge ora ngaji. Ning sedulure sing ngaji kuwi kok. Lah iki wong wedok sing diwengku wong lanang kene nek bertahan terus loro-lorone jelas neraka. Nek bertahan terus kaya iki nek bertahan nekat nglakoni akhirnya Yusuf lan Zulaikha nglakoni loro-lorone kunjara ngono ta. Nek sing pengembangan kula iki ana wong bobojoan kok sing lanang ngelekke sing wedok salat ra oleh, ngaji ra oleh, sedekah dunekke lho muni kaya wong brewu. Pandangan ro warga dunekke lho muni golek perhatian. Ora ana bayare kowe kurang gawean. Iki nek diteruske ra dadi ra ibadah blas. Salat rawani wong dheleke sing lanang ngaji saya ora mangkat wis ora umum dadi nek bertahan ngantek tekan mati loro-lorone neraka. Nek bertahan makane terus ambil kebijakan. Wah, iki nek kurang ngene iki terus tayar aku iki nggo. Nah, wong kudu usaha ucul saka wong lanang iki. Nek ngono iki dolehke karo agama ya. Demi iso ngibadahku nang gone Gusti Allah, wong menungso duripke dinggonke ning alam donya niku pada umumnya kon ngibadah. Lah kok iki malah ora ngibadah wis sing ngelekke dudu Allah. Allah akon kok sing dudu Allah ngelekke iki berarti ngedeke gendera perang. Ya wong ucul arep sing lanang gagah dhuwur bagus wis ora. Sal wong aliyan nek kaya ngene iki repot. Ya ora terus golek. Wong ucul nggo nyelametke keimanane ucul arep dienggo mujudke ling ibadah kok terus golek kuwi nepsu nek kuwi kok ya iki demi arep ngibadah jane kuwi gek men suda dosane engko mbuh golek mbuh ora mbuh duwe mbuh ora sing penting iso ucul sing maune ora salat-salate dadi apik jamanahe mempeng sing maune ra kenal ngaji dadi nandi-nandi menyang sing maune cetil karena dileke saiki dadi lomo lan dadi slamet tenan ngono kuwi ya ucule saka wong lanang kuwi iki bener-bener iso ngeterke dheke dadi slamet kenalan kanca ngaji endi lalae ya malah terus kenal karo pensiunan wah otomatis ya mikro mempengibadah wong pensiunan ya mikro nggo kanca urip tok ra iso ngopo-ngopo ya iya ora wah ya ana pensiunan sing gagah ya ana ya enak. Sing ampuh ya ana. Lho tadi memang banyak alasan toh kudu ndek kebijakan piye. Iki engko nek misine cara sing kula aturke wis aku ninggalke bojoku demi ngibadahku karena selama karo bojoku blas ra iso ngibadah jangankan ngibadah kenal sithik rong itik ngelmu agama we blas buta bodoh ora kenal ngaji lah iki ngeboti akhirate ninggalke iki dadi ra dosa. Ndak salah kaprah. Ning nek kaya sing terjadi keterangan ayat niki nek ngantek ngeboti Yusuf
terus akhirnya wong loro dalam tanda kutip wong loro iki Zulaikha karo Yusuf padha karepe ngantek nglakoni lha iki berarti nyemplung ning jurang kehinaan dadi asor cetok iki enak banget to lah nek sing paling top ki nek pancen mutuske kudu urip wong loro misine nggo ibadah ora kok nggo ngopo-ngopo makane seneng ning wong krana Gusti Allah sengita ning wong krana Gusti Allah ngono kae sehingga nek jenengan ki mutuske kudu urip karo wong liya nek sing lanang ya kudu urip karo wong wedok kudu urip karo wong lanang niate arep dienggo golek ridane Allah niate arep dienggo ngapikke ledha ibadah aku ki seneng karo kanca ngaji kae iki niatku ya semengko arep nggo nambahi mempeng le ngaji nek sing wedok kae gek aku ki iso golek dhuwit ben supaya dhuwitku ki luwih gedhe ganjarane leh ku ngepek kae iki engko tak kon nasaruke dhuwitku iki wong wedok sing apik iki ning ora ana kok ya wong wedok kok le empuk kan kaya anu to kaya Rabi'ah Al-Misriyah itu toh Leiso dadi wali itu kan Rabi'ah Al-Misriyah itu gelem rabi karena dhek duwe duit nek aku ngecakke duitku dhewe iki ganjarane titik ning nek duit iki sing ngecakke bojoku utawa diwalik engko ana rembug njaluk izin Mas aku arep sedekah njaluk izin utawa engko bojoku nembung anu ya duit iki tak nggone sedekah kono aku dhewe oke ACC niku ganjarane luwih gedhe karena ana laku izin ana laku rembugan ana laku ACC ora ACC niki nambahi ganjaran saurunge cucul dadak rembugan sik tak yo le rembugan dadi ganjaran le setuju ra setuju dadi ganjaran le cucul dadi ganjaran nek ijen langsung cul sitok ganjaran pahamane ngono kuwi malah Rabi'ah Al-Misriyah itu kan termasuk wanita cerdas sing kecerdasane itu mikir akhirat sehingga diangkat dadi wali wedok itu kan ngono jane dhek dhewe ora pengen duwe bojo ning demi ibadah sing marai nekake ganjaran gedhe terus gelem duwe bojo neng nguku dulijen hebat nek niki arang wong wedok yo nek wong wedok umume yo pokoke bojo sing kira-kira sugih gek engko ki iso seneng-seneng nggo bandane ngono kuwi akeh. Ngono kuwi akeh. Endi lak kleru. Wong le kenalan iki dijak muter-muter dudi omahe lewat grendalan iki lho omahku tingkat kae ning bundake. Ping hapus. Wah, wis mantepe pol omahe tingkate jebul mburine we pojok kuburan. Kapusan pelendus gek ya ngalor ngidul nganggo montor apik kae. Aerox montore iki Aerox. Boleh nyilih jebule wis rambut gawe omahe cilik ora ngibadah jenengan ming dapusi. Nah urip niku intine kon ngibadah nek nggon kadonyan iki karo mlaku we karo Allah mesti dumi. Angger selagi isih urip donya iki karo Allah didumi. Karena duripke iki karo dijatah rezekine. Aja gedereng men supaya sugih, aja gedereng men supaya akeh. Donyane niku aja niate men supaya saya apik ngibadahe, saya sithik dosane. Aku mutuske urip ngene iki men ngibadahku saya apik, dosa-dosaku men saya sethithik.
Sebabe saya engko ki saya cerak karo patine ngono kok ya. Mundhak dina ngene iki ketoke mundhak cerak banget lho. Ngangsek tambahe dina iki nyerake pati tambahe dina iki. Rumangsane kaya arep isih urip terus wae. Wong menyang ngaji wingi sila kalem kae, saiki slonjor we mijeti kempol kok. Wingi iki sila suwi kae kalem lah kok saiki basan tenguk slonjor. Ngenyer-nyer kempol. Sing nggonku slonjor ana kuwi. Takoni ngopo dikemeng-kemeng lho saiki. Wis mulai to tambah dina iki ora kok mulai tambah gagahe hebate sama sekali mboten. Saya apes. Lah kok ora mempeng ibadah. Ayo saiki urip ki anane ming diniati saya ngapikke ling ibadah. Saya nyethithike dosane. Lah dosane apa? Wah, aku ndek dosa ning nggon gang iki. Iki nek tak teruske dosa terus, lah iki tak singkiri, tak lereni. Iki aku kok ngibadahi nggon iki rung iso. Piye carane kudu usaha tak tandani. Ning kok rintangane sing ngalang-alangi kaya ngene. Niki mengke diusahani singkirke piye carane men supaya ora dialang-alangi. Sing ngalang-alangi kok bojo lanangku tendiang. Ngalang tendiang karuan malah. Ujak ngibadah kok angele ra elok-elok. Kaya arep menang-menang nek karo malaikat Israil. Malaikat Israil teko ra menang karo malaikat Israil ditutup pindah nang nggon siji ketemu mungkar nakir. Saya ora menang. Kok gleleng. Saya ibadah. Cetok nek niki jan genah banget. Alasane apa sikek ngono. Niki sik terus sesuk. Dua entek jane. Entek jane. Kayak iki arep tahun barunan ya. Golek cempe engko bengi tak beleh. Dadi golek cempe. Ketek ana sing tawa 350 pas apa wingi kae. Krungu seruing-seruing nang grup 350. Tak oyake nendi kae nggone 350. Wah, nek 550 ra ndedet aku gak. Tanek 350 apa dus. Moga-moga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, kaparing anugraha sehat waras, ditebihno saka penyakit sing angel tambane, saged dienggo modal istiqomah ngibadahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.